jenggarang soko guruning kedaton kaya ngrangsang krangsang langit tuh punika warnaniro ingkang wonten negari Pantala Radya yang negari Tempala Radya negari Anjayeng dawana kuncaring bumi Kemah Ripah Karta Tata Turharjo karana kaperbawan kang sasana ing kono tubunika ingkang dejuluk Prabu Drupada ya Prabu Sucitra Anudwari Respati anyaketaken ingkang garwa Kanjeng Ratu Gandawati putra Pembayun Kanjeng Ratu Ara Drupadi Sumawana garwa selir sungkawaning manah karana mendranipun ingkang putra Raden Ayuwara Sri Kandhing kang los saking Praja Marma mangkana pangudas maraning Sri Naranata Prabu Drupada jagat dewa Bathara nglumpuk garwa kabeh marang kagih kene-kene sing ato tak awe sing cedhak tak raketake Yayi Gandawati Kandi putraku kowe menyang endi wong ayu ora menoso ora midhangke dadya pamungger Kandi Kandi Dewa Bathara destun temening sun iki ing ngatasing sun songsong agung nata ing Pancala Radya ananging tetela diwirang barangake marang putraku Sri Kandi sing banget tak tersenani tak gadang-gadang nanging malah saiki meguru marang Penemban Durna sapa to Penemban Durna kuwi? Satru bebuyutan mungguing Prabu Drupada. Sri Kandi wis tak bebolehi, tak kandhani. Nanging saiki malah linggar saka prajuritku kudu piye? Aku kudu piye karo aku Gandawati lan kowe kabeh? Moro gage uruna rembug. Kepareng muncul atur sinuwun. Wonten lepaten atur nyun agung ing pangaksami. Iya, Pak. Mindranipun Sri Kandi menika awit kadukanan. Pramila, monggo dipun sesuwun kemawon enggal wangsul wonten ing Pancala ngaten lho sinuwun, kalih sing rubeda ngaten. Ngono. Dah sinuwun. Kesanten timan menawi paduka menika kenceng dhateng putra. Panyunan putra paduka menika panyunan ingkang prayogi sinuwun. Ye sinuwun. Lere saturipun kakang mbok menika. Jarwanita menika ketah ungguling yuda sinuwun Kanjeng Rama. Ye. Pati wonten klentunipun tiyang sepuh meling dhateng putra putranipun. Pun kok Kanjeng Rama. Iki malah barung sinang. Barung sinang kedadean. Ingsun nampa nawala
Nawala iku semune ngincim saka jungkung Maradya. Kaya ngene surasane. Suramrata Jayamrata Sun Prawasa Ratu Pancala Nagri. Aja sira kumalungkung lawan jungkung Maradya. Lamun sira datang ulung kedya ayu Yang us praja nirah